Kameramu dolen wae. Maksudnya niku montore kalih sing Mas sinten nika? Mas Dodo. Mas Dodo niku sehati kalih montore. Ngono sehati do wisan do. Aduh, sirahe dusuk-usuke debok. Inyong nangis tulung-tulung. Piyaga ngene, Mbak. Piyaga kula niku nek sampeyan nembang terus ya wonten sing jagongan to. Heeh. Kaya sing ngempul karo sing jaipong niku terus adep-adepan. Niku sampeyan mboten bahane napa? Napa? Ngrasani sampeyan. Niku wingi nggih nurut dalan cerita curhat kali kula niku. Sing ngempul sing jaipong ni piye masuk ora? Masuk teman. Jadi pendapat. Ngaten ora. Iya. Tarikane banyu masak. Ya aja ngono Tri kok njur kagol. Kok ora didah yo. Kepripun Mas? Mas Mantri to? Nggih. Sakniki senengane nek teng kulon nggih kaya niku. Pokoke kendangane ya sing kaya Mas Mantri. Putrane Mas Narpo ngendang ya pokoke kendangane sing kaya Mas Mantri. Nggih mancan niku banyak apik kendangane. Sak tekone sing rapi. Mangga. Ya. Piye sidane piye? Bakule kewaci mau sing ngendi? Ya. Mangga, kembang rawe Mas Denko ya. Ya. Jiwa langgaji. Ya. Jiwa langgaji. Jiwa langgaji. Jiwa langgaji koko belok. Jiwa langgaji. Jiwa langgaji. Jiwa langgaji koko belok. Belalang kupu-kupu, siang makan nasi, kalau malam minum susu. Susu